sing keturutan aran enak angin disanding duwine uang Iman, iman, hati iman, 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 hati iman, sing weruh, sing iman, iman, mas yo wong demen, wong seru nemeni, mas yo wong demen, kari sing toli-toli, layak koyo sing ana liyane mani, biaju sing duwe isi. Sapa biain wong mesti lara Sapa biain wong mesti bersila Sapa biain sing kira-kira mas yo wong demen wong seru nemeni mas yo wong demen kari sing toli-toli koyo sing ana liyane mani kebiajon sing duwe isi sawangan wirane dunya sing ana kembyang-kembyang padi kelelera nungkari sing entek sing kurjang-kurjang kebenaran sing iro ati sing keturutan aran enak angin disanding duwine uang Sapa piye wong